Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Wilujeng Dalu Gotek untuk Mbak Pindul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Dalu Mas Ak. Nah, bikin Mbak Nisi Den. Sugeng Dalu Mas Ak. Oke, selama tidak jumpa dengan Mbak Pindul. Nggih, pripun? Terakhir petok ning ndi ya Mbak Pindul? Jenengan jek eling ora desa? Eling. Eling to? Nggih, kalih sindang ngantuk niku lho, baci niku lho. Wah, sing ngantuk sapa? Niku ngeten niku lho, sipate ngene. Oh, tumpul. Nggih. Oh, sing ngantuk iki. Anu petuk terakhir ini gembengen ya ketoke. Gembengen. Lagi niku to sampe. Iya kae. Luar biasa. Apa kabarnya Mbak Pindul? Alhamdulillah sehat Mas Abah seperti yang dilihat sekarang. Wah, sehat juga nggih. Bukan sehat. Pertama petuk Mbak Pindul nganti tekan ripa lungguhan iki anu. Pripun? Awak sampean iki ora sudo, ora nambah tetep segini. Cuman berarti mengamati aku. Lho iya no. Maksudnya setiap manggung kok tempuh karo Mbak Pindul niku mesti tetep semene. Pada semene ya. Pada semene. Ideal apa kelemon apa kekuron? Piye yo nek arani ideal yo ora ideal, nek diarani kelemon yo ora kelemon. Ngene Mbak Pindul. Pripun? Upamane yo iki sindenku. Siji, loro, telu, Sinta, Pesek, Aulia. Ini umpama diumpamakan sebuah buah. Iki apel batu. Apel batu. Dijual kae. Cilik ning seger. Duduh. Duduh. Terus yang nomor 4 kae jenenge Mbak Seli. Mbak Seli. Mbak Seli kae mau buah jeruk. Jeruk. Jeruk apa nih? ngecut ning seger. Kuwi jeruk. Ning sindenku loro kae semangka. Semangka. Gede dibuka, duduhe mak piyoh. Piyoh. Duduh apa berarti? Duduh pol. Nah saiki nek jenengan niku umpama nek ideal kelemon ora kekuronan ora. Jenengan niku umpama buah niku umpamakan tewel. Kok tewel buah kok tewel kok? Lho tewel iki buah. Biasanya no. Lho, Nongko, Bos. oh ya wis kuwi pokoke. Tewel kuwi
sampean iki ibaratnya ngene lho Pak. Tewel kuwi dari nek saya diinget kuwi saya gurih Pak. Berarti nyapa kalau diarani gudeg kayak saka tewel ya mergo ini gurih nih Mas. Mergo gurih kaya sampean. Ngoten nih Mas sabar ya Allah sampean Aku saya jelas piye? melihat sampean. Ini aku tak yo kene lho. Pak yo aja ngono to. Pantes aku mbak boleh keluar lagi. Pantes. Aduh, nggak ada nyanyi. Coba kok saiki gandengane Mas Sabar iki. Boten enten. Teman. Waktu Blitar ingkang dados seksi. Oh, ngaten. Wiwit jaman riyen ngantos mriki dereng wonten kabare dalang kabar niku kampun kalih wedokan niku dereng wonten. Yo kan kados, Bu. Pak, kan kados boten. Boten. Percaya ora? Percaya apa gak? Ora. Ora berarti yo bener. Berarti kambonen. Salam-salam sih, Mbak. Oke. Salam sih ya. Ya no, salam-salam dan doa-doa dulu. Oke. Assalamualaikum. Kompak Mas Sabar Kompak. Sugeng dalu. Loh ya gak kompak Pak. Kompak. Ya Allah, tak dongane kabeh desane kene wargane sehat seger waras panjang umur. Diparingi rezeki ingkang melimpah berkah barokah. Terus apa nih yo? Sing duwe bojo muga-muga ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo muga-muga wong lanang-lanang lho ya sing ngomong ya Bu yo. Sing duwe bojo muga-muga tambah rezekine. Iso ngopeni bojone, iso ngopeni anake. Mboten lho Pak, mboten tambah bojo. Sampeyan apa mampu? Sitok era mintek kok. Mbak Minul. Nggih. Salah satu kekaguman kula kali panjenengan niku selain suara niku joget, Pak. Oh ngaten. Berarti sampean termasuk yang mengamati jogetanku. Sik. Sapa sing ngendang dicekeli sik? Sapa? Ya ayo, sepotnya sapa sik. Yo sik terus, maju sik terus. Sampai bawah apa gimana? Heeh, sepot sembarang ta. Sepot sembarang manut panjenengan. Ayo, Mas. Ki rumono sik lho Pak tapi spote. Oh, siap. Rumono sik, engko jogete sesuaikno karo iramane gamelan iki. Oke. Nek iso menyesuaikan berarti jenengan hebat panjenengan. Di rumahnya sih tapi harus jogetnya sih, ya oke? Pon spot bebas mawon. Padune pengen delok tokong kuwi. Tidak apa. Di rumahnya sih. Iso jogeti irama sak kene mau. Kecil. Rekennya. Biasa ya. Rekennya aku. Oke, lanjut. Ayo jajal, majus, kendangane majus sekolahane. Ben dijogeti Pak. Jogete kaya ngopo? Tak unjuri sih Mas Akbar. Ya. Oh, gak iki kesana. Yo. Ayo. Mbak Mindun, Piye? aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menunjukkan gerak-gerak seperti panjenengan. Wah, kok niru Mbak sampean Mbak. Sampean di sini sebagai juri. Oke. Jadi dijajal sitok-sitok. Oh. Dijajal sitok-sitok. Terabos ora? Iki matane gure kok ya Pak bener kok ya. Iya, Mbak. Setuju. Engko joget kaya ngene iki mang. Ya to sing pinak bae dipermudah. Jogete dipermudah. Oh gitu. Dipermudah. Engko sindene satu-satu. Engko sing biji sampean. Aku oke jurine aku. Ya, ayo Mas. Kita contohin nek ngono. Contohnya diperhatikan. Oh ya, sing rada muda ya. Diperhatikan. Oke, yuk. 1, 2, 3.
Megur. Barang lho, Mas. Masuk angin ngono. Kayak piring. Ayo teko Sini dulu. Ayo sih. Sin. Ayo berdiri. Saya sore. Tunjukkan bongongmu Sin. Saya sore. Semua punya aja. Aku makan ibu kene. Ben ketok bongong. Bilang gitu lah, semampunya saja. Sesuai dengan. Kok sini lah sampean ya Pak Bidul? Nggih lho. Iya. Yo. Foto ngono. Yo. Jadi titik. Rasa dipercaya. Rada meneh no. Mas Sabar iki benar lho. Ya. Yo, 1, 2, 3. Gila. Ayo sini. Oh menikmati loh ini. Oh menikmati. Tapi jangan jenguk ya. Oh benar. Ayo, satu kali lagi cus, ayo. Duduk lagi Sinta, terima kasih. Berapa nilainya Mbak Mindul? 7. 70. Pokoknya kurang ini masuk barang. Besok anu yang disumbali. Apa? Sumbali bantal. Setelah Desinta, ini peserta berikutnya calon manten. Seneng aku iki. Mesti nek calon manten iki kan mesti wis dikursus dhewe karo calon bojone ya. Bahaya. Wis di sekolah yang bojone iki. Tapi saya jumeneng gitu. Enen-enen. Tuh, bintang bokmu. Ya ini jelas gak usah ditanya. Ayo Sri. Ayo 1, 2, 3, 4 Sri. Yo. Hai Sri. Itu tadi gerakan apa Mbak? Pinguin. Iki mang gerakan opo tadi mangi? Jadi nek Desina tadi 70, Mbak Sri pesek berapa nilainya? Nah, lah wong sing dikongkon bomonge malah ini. Malah sugone kok kene to 70 nya 20 lho. Lah kan sing dikongkon bomonge sing maju dodone Mas Sabar. 20 ae. Paling materinya lagi tekan semono. Sik, sapa ki? Aul. Iki calon mantan nek. Iki. Calon mantan nek. Aul betul. Ini maju kita. Ya ampun. Ayo Mbak Aul, tunjukkan kemaluanmu. Apa kemampuanmu? Iya. Ya boleh. Sudah siap? Madepe sembarang rene kemek rono madep rene. Apa ki? Ya, coba. Iki madep rene. Rene kemek. Bongongnya ndi? Bongongnya kono. Bongongnya ini. Terus tanganku ndi? Tangan nih. Ini. Oke, terus dari mana kerjaannya muter mundur titik. Nah, sikile maju kita. Ya, wes. Ya. Sik tok. Rumah saya lho sing gampang nyedot rokok sing botol. Paling nyamang nyedot rokok selang ke bongko. Oke. Aul. Yo. Aul.
kabeh iki. Wis ora apa-apa lah, ora apa-apa sing penting kok ning umpat. Ini bojoku ning kompak. Iki nilainya 110 keluwir Mas. Wis kok sedeng ning rono-rono. 70, 20, 110. 110. Keluwir Mas. Diling-ling ya, nilainya diling-ling sendiri. 70, 20, 110. Sik, Mbak Seli ngusik. Verifikasi. Jadi ibu siap ya. Weh. Mau bisa aku pengen jadi Mas. Jadi, ya Jal, ini nilainya kita. Sing koyo sing tak arek iki ya. Paling kok kuwalem iki jelas ki anu iki senenganmu iki. Ya lah. Anu nih lalu ke Mas Akbar. Lu ki apa? Lu ki ya mesti kayak ambilan. Kalem berwibawa ngono pane. Lah niki kenake madhep pundi? Madep rene pokoknya madep raman. Ya? Enggak semua. Dene wedok oh soalnya ngono ya. Yo. 1, 2, 3. Are you ready, Yovika? Yuk. BDE wis ngendok. Jadi gawe biji kokoro diceplok satu orang. Nilainya berapa? Nilainya emang gak perlu duit undangan. Loh, kendangan itu apa itu nyetrum saka anu nih. Wonge ya, mau sesuai 50. Jadi iki mau 70, 20, 110 kae 50. Iki sing terakhir iki ketok FB. Bisa. Seli. Yeli. Ayo li, ngadep kali. Line ngadep yo. Yuk, Ayo sih. saya ini ngadep ya, Yeli. Nuwun saya Mbak Mintung Urung tak omongin. Nek iki kok jelas apik Mbak Mendel. kok ngerti lek apik? Lho, iki sing dene iki anu seneng ae sing dari pom. Oh, ya jelas sih pas-pas nih. Apa maneh iki sing jaipong Mas Dus yen ana cinta. Mbak Tel, umpama sampeyan sing ngendang ora masjid sih ora budal ya dhewe. Ora budal. Iku mau saking ngebut-ngebuti Mas Dus sing ngendang jaipong. Nek kaya ngono kuwi ya. Mbak Mintung, nggih. Niki ditukari sekali lagi boleh, Mbak? Sayang. Nggih, kula wis rada lali niku. Oh, diwarnai. Ganti gerakan ya, Nek, no? Gerakan. Anu konsekuensinya caranya ganti gerakan. Oh, ojo likur ya, anggur likur ae. Iki madem ndi? Kono ya. Sak macam-macam pun. Ya wis sak macam-macam. Ini ya, Pak. Ya. Yo. Luar biasa. Bu, Iso? Lek anak sering ngotot kula nggih sak. Sakit apa buatan kula, Bu? Iso. Wis tak percaya, Dejal. Lagi mimpi lagi Mbak Mintung. Perlu bukti. Iso iya. Ada pernah. Mas Dus tindakan semua ya. Ngomong ya. Tangannya kayak gini bisa ya, Mbak? Oke. Ini salah. Sampai bawah loh ya. Yuk. Hey.
Apa jualnya kok sinden kok memperkosa panggung lho. Lan kok tadi Mbak Mintu ngoten sih. Tapi aku sih Mas Abang. Wis soalnya Romantis bener. Romantis. Lho Mas. ini apik. Cara lebih ini bener-bener nggih Mbak Mintu. Bener. Sik, Mbak Mirul karo Mbak Sri, Mbak Mirul berdiri. Oh berdiri. Gini. Sekarang gini. Iya toh. Sik. Ini tadi nak sinden. Nggih. Sinden kabeh dijajal. Kudune perwakilan dari penabuh satu. Ini Mas Sempulan ini, Mas Sempulan. Ini gue namanya Mbak. Ini Sempulan. Mari kok ngajar. Ayo toh. Tapi dia nyapa to kok pecean barang iki. Ayo Tambah sih. saya kok lho. Ini kerja sedino. Wes, ben dimarahin lugu. Kowe iki pandong iku balene awakmu. Iya terus sampeyan apa bisa ngomong seket malah nyangoni. Berdiri. aku percaya karo bakatmu Mas. Iki kan dia meli Mas Abang. Wah, lah kok ulo lahir pun untuk ting kok. Belum lahir. Ayo Mbak Gitu. Ayo. Mari pesan gas. Mbak Sri jujur saya ya. Oke. Mas Sri. Bisa rada keras Mas. Lanang kok. Lanang marai. Yo. Yo. Mbak. Loh, wong lanang kok lanangan Sing halus-halus ya. iki to. Sederhana. Oh, iya, wis. Sederhana tapi alon-alon sederhana. Sing udah diingat Mbak Mintu, sing udah diingat, sing udah lalian saya. Walah, jeneng koyo laliane kakek mangan buntu. Ayo, sing sederhana wae. Eh Mas, keras tapi GTT sederhana nih. Yo. Yo. Soalnya lo ya. Oh, kayaknya Pak Dul. Yo. Waktunya. Ayo Mas, boleh masalah nih lho. Mas, sampean Mas kok mulai mau fokus karo bokongnya Mbak Mintu di sini. Ayo. Malah belak-belakan nih. Agak maju. Ayo. Tangannya. Tangannya memang. Sih, bro. Ini kan jujur ini loh, pokoknya kita. Tangannya. Yo. Ayo. Tangannya. Tangannya. Tiga. Tangannya kayak tiga. Ini loh Mas. Ini Ayo loh. Mbak Mintu. Kita menantang. Mas Haris ini biasanya goyangannya pitik-pitikan biasanya. Piti-pitian. Pitik-pitikan. Ini wis piti-pitian. Wis anu. Wes, ayo. Ayo. Tangannya tiga pinggang. Pegang. Nah, dua-duanya. Dua-duanya loh. Jadi maksa. Lalu. Ayo, 1, 2, 3, 4, ya. Wes, tak sangone seket. Ki wong joget tok pitik-pitikan pikire dumpo.
Iki Wis, mang gak yo apa-apa. kene wong mendem. Kembali lagi wis. Nilainya piro? Pulau Mas kowe dadi wong mendem. Kok bareng mie ngono kae lho. Anu Mbak Minur karo Mbak Seli nembang bareng ya. Oke, siap. Wis, aku ora maksud tembangnya apa ning niki ada permintaan mbok menawa saged nek mboten saged intune mboten napa-napa. Ninggal katresnan lali janjine kapitut. Napa? Napa? Ayo berundingan berdua sing kompak kira-kira napa? Napa? Heeh. Heeh. Napa? Heeh. Oh ninggal katresnan. Oke Rio. Niki panggilan saking sinten niku Mas Sabar? Saya tak bacanya. Assalamualaikum saking Pak RT Mariadi. Ade Mariati. Asik kemriki tiyang. RT 3, coba dia kirangan RT 2 Belitaran Kidul Kali. Tolong Pak Jalang, Mbak Mintul nyun gending nih mau. Ninggal katresnan lali janjine kapitut khususipun kagem Bapak Bapak perangkat kalian sedaya masyarakat Belitaran. Oke, siap. Ninggal katresnan sedikit. Zen. Yuk langsung dadeke kanca-kanca. Yuk. Ayo Mbak Pintul, aku diburi jagene. Ayo. Ayo. Oh.
Ojo lali Terima kasih Mbak Sally, duduk dulu. Terima kasih Mas Sabar Mbak Mintu. Nggih Mbak Sally. Mbak Midul jangan duduk dulu ya. Oh tidak. Ini juga ada permintaan lain. Ya. Saking sedulur-sedulur menika saking luar negeri wonten ingkang nyuwun setunggal gubuk asmara wonten malih lintang asmara. Lintang asmara. Nah, ada juga ini. Selamat malam Mas Akbar niki saking Jabrik FMA. Badhe nyuwun lagu Langgam Dadi Ati. Kula kinuraken para penggemar wayang kulit, semoga Astabrata semakin moncer. Amin ya robbal alamin. Anu ya, anu Mbak Midul. Nggih. Upama lintang asmara piye? Oh nggih, berarti niku Kali Mas Heru, Mas Heru. Mas Heru, ya. Mas Heru, ini Mas Heru. Mas Heru. Dan Mas Heru niku idolane jenengan apa? Aku mengidolakan dia. Ket biyen loh Mas. Oh, ngaten nggih. Oh, dan luar biasa. Mas Heru niku seneng bombong nek bintang tamune kula niku lek tempukan jenengan niku. Aku harus mengidolakan sampean ya. Oleh napa-napa bebas mawon. Aku bebas nggih. Ayo Mas Heru. Halo. Anda wedi. Lho iki kanca awas lho, Mas. Oh, ngaten nggih. Kan sampean romoan masuk tekan. Iki di sini orang aku saja sekelarang ya. Kok orang itu saya ketok? Di sini kalau kayak. Satu saya ketok. Oh, apa? Atau saya Oh kan video ya orang saya kata ya. Main video. tanggapane. Ya, tentang suara nggih Mas Heru nggih. Oke. Spesial Blitar bergoyang. Wau anu Nggih. Mbak Lurah Bu Anis. Bu Nggih. Anis sih Bu Dela itu Mas. Oh, nggih nggih nggih. Tahu itu dulu lurah di sini. Oh, dulu mantan lurah. Iya. Nggih, matur nuwun Bu sakit dipun berkahi. Nggih, luar biasa ibadah. Halo Bu. Oke. Yo, bateke lintang aspara. Tarik, monggo.
dulu. Oh iya, Apa Mas. bukan karo minum-minum dulu, tak selingi sinden-sinden Astabrata. Ayo, dibacotke Mbak Sri Wahyuni, jumeneng ndak? Sepake toh, coba kayak apa? Yuk. Asik. Oi. Mbak Sri Wahyuni, Nggih, dalem. anu minangkani pamundutan, Nggih. anu ya, tak kon ngaturke gubuk asmara. Oh nggih. Bawane no sithik lho, Mbak. Mama kata. Ayan lho. Iya, iya. Ya, sebalik sendiri. Saka dulur-dulur Pak Gemar luar negeri niki Mbak Sri. Ya. Oh nggih. Ya, bawanono. Pocong nggih. Pocong. Maka Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Terase Nadyan tulus nadyan ning buk asmara. dilanggap lirin Mbak Sri. Ya, monggo langsung mawon buka celuk Mbak Sri. Dadeke, ya. Yen liwat aku kelingan
matur nuwun. Sing wis selalu mengikuti Astabrata walaupun lumantar ana ing channel YouTube. Oh ngono ya Mak. Ya iki ya klebu sing dukung awake dhewe. Oh ngono. Bacutke sik, bacutke. Bubar Mbak Sri Pesek sing wis ngaturake ya kuwi wujude gubuk asmara. Mbak Sita karo Mbak Aulia jumeneng bareng. Oh ngono ya Mak. Coba semuanya toh. Ya. Hey. Selamat malam Mbak Sinta. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam Mas Akbar. Aku kepingin saiki Dik Sinta karo Mbak Aulia ngaturake sing berkapaskan karo melodi, sing musik kanggo kanca-kanca kanoman. Iya. Sudah berunding napa lagune Mbak Sinta kali Mbak Aulia? Sampun lagunya kesayangan. Oke. Niki request Mas niki. Oh ngaten nggih. Saking sinten, Dik? Saking encus. Sakit hati. Walah, galau. Oh aku lagi hatinya lagi tidak baik-baik saja. Leres. Perasaan kok bendino tuh gak baik. Terawangnya ra baik. Ngono ya. Perlaku raja galau nih mungkin. Ya berteke. Kesayangan.
Terakhir kembali ke laptop, kembali ke Mbak Mintul. Oh ya, Mbak Mintul, sebenarnya. Anu, duet kali Mas Herman nggih, menutup nggih. Oh iya no. Oke, kalau mumpung ketemu jare kan besti. Rindu. Ya. Monggo Mas, nggo salam penutup. Monggo lagu liyane tak tutupne ana ing season goro-goro. Ya, sip. Katresnan sejati. Oke, katresnan sejati nggih, Maka kagem penutup orang season limbuan season limbuan kok iki permintaan lain disambung ning gara-gara partai sama ya katene to yo silakan doa terbaik untuk Blitar Mbak. Doa terbaik untuk kita semoga semuanya diberikan kesehatan, panjang umur ya. Amin. Desa ini jadi desa sing gembar ripa lo jinawi. Pokoknya panene apik ngono. Amin. Kita sama sabar ya. Oke, tunggu tahu diri bila ada waktu kita bertemu kembali ya, Pak. Nggih, monggo dilanjut. Yo, piye? Ono pagelaran wayang 3L harus tercakup semua.